Hei, kan mul perai ta? Oh, Mas. Wah, lu cak kok ngeruaken. Iki lho, pacar Sackboy lho. Ngene ta iku sok viral sih. Aku pengen viral lah. Iya sih. Kan diato cek gawe. Oh, raimu. Rame aja kon mau. Kok lu, anak RT lewat lu? Sopo sing mani gonceng anake Pak RT? Ayo, tonton ah. Yo po. Wani tok au. Piroan? Wani tegak on. Wani ayo. Piroan? Apa? Piroan? Satu saya dhisik ya po. Yo, yo. Di doemu ayo. Oh, lho, ayo. Oh, yo, Ayo, deal yo. Deal yo. Yo, deal. Ayo. Oke. Oke. Deal. Saleman sik. Saleman. Iki urusan muda iki. Oh, yo. Alah. Kak ngarep gak iso kamu. Gak iso, Kak. Delok sik engko ya sapa yang gonceng ya. Oke. Oke, siap. Ngono ae. Sik deh ya, tak tebas pulsa sik ya. Yalah jamput sepeda kok ya mogok arek. No. Iya Mas, ada apa Mas? Aduh. Podo. Rasain. Opo jauh ganti aku. Wis percuma gak usah. Lakon menang keri. Bapak ya jajal. Gak iso, Kak. Jajal. Alah, rumah samu. Aku menang sing menang aku. Ya apa? Sik dah. Ya apa carane gini. Ya opo carane kok iso? Pindro. Ya rek. Yes. Ya opo? Rahasia iku. Pokoke gak tak duduhi pokoke. Aduh, Wis ngene iki rahasia aku iki. Ya duit 100 rek sama Oke. ngene. Mas yo 100 iki Wis yo. ikhlas iki. Sok ya. Ya wis. Oke. aku wis. Heran aku. Potongane koyo bokonge panci. Sing wedok udah gelem ae. Ngawur ae.
bajingan marane adikku.